Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Faza Najmi Kamila saking kelas 11 MIPA 7 nomor absen 13. Kula badhe nyanyi tembang Campursari Cucak Rawa. Ku coba melempar manggis, manggisku lempar, mangga ku dapat. Ku coba melamar gadis, gadisku ramal, candaku dapat. Jaman edan, wong tua rapi perawan, prawane yen bengi nangis wae, amarga wedi karo manuke. Iki piye, wong tua rapi perawan, prawane yen bengi nangis wae, amarga wedi karo manuke. Manuke cucak rawa, dawa buntute sing akeh wulune, yen digoyang ser aduh penake. Ku coba melempar manggis, manggisku lempar, mangga ku dapat. Ku coba melamar gadis, gadisku lamar, candaku dapat. Jaman edan, wong tua rapi perawan, prawane yen bengi nangis wae, amarga wedi karo manuke. Iki piye, wong tua rapi perawan, prawane yen bengi nangis wae, amarga wedi karo manuke. Manuke cucak rawa, dawa buntute sing akeh wulune, yen digoyang ser aduh penake, yen digoyang ser aduh penake. Matur suwun.